Alhamdulillah. Sajak bablas ngantuke, seneng atine kantun seger kuwarasane. Dumawah titi wancinipun adicara kang angka 6 nunggih. Adicara wedharipun sabda pangandika Maidatul Hasanah. Ingkang badhe kaaturaken saking panjenenganipun Bapak Kyai Haji Fauzi Arkhan, kami jil saking tlatah Solo Tigo. Pramilo sumangga kita pidhangetaken kanthi saestu menapa mangke ingkang dados fatwah-fatwahipun ugi atur pitutur luhur saking panjenenganipun Bapak Kyai Haji Fauzi Arkhan. Pramilo dumateng panjenenganipun sasono soho suasono kawulo dereaken sumonggo. Nggih, mriki kiai dibledhosi mercon nggih, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, sepuh pin sepuh wonten ing Bumi Harjo Keling Jepara, perangkat desa, Pak Lurah sak perangkatipun, teman-teman dari Ibu Hajah Mutoharoh, Bunda kami bersama Elsida Group, Mas Irfan, Sohibul Hajah, Ibu Khomyatun, sekeluarga, sedoyo ingkang rawuh, alhamdulillah, wonten kesempatan dalu menika kelan panjenengan sami saged nindaki pengaosan dalam rangka Isra Mi'raj saha khol Mbah Sardi sekalian kali Abah Mas Surkan Roni Arusyad. Mugi-mugi tindak rawuh panjenengan wonten ing majelis menika dipun catet dening Allah sebagai amal ibadah. Allahumma amin. Nek enten sing ngaos kok sare ngendikan piyambak, ampun jenengan seneni. Saestu. Niku saking nikmate, saking segeri. Mungkin nang omah kebak masalah ora iso turu, ora iso omong-omong. Rono rene ditagih utang ten mriki iso turu, iso omong-omong niku aja mbok seneni. Nggih. Saestu. Tur kula niku pomo ceramah ora dirungokke niku mboten apa-apa. Kula njih mboten nesu, kula biasa ngandani anak bojo ora dirungokke, apa meneh kowe iki wong liya. Ten lho.
Saestu niku. Cuma nek ten ilmu kesehatan, uang niku meh mati tandone telu. Bifudulil ta'am, bifudulil manam, bifudulil kalam. Siji kakan mangan, loro kakan turu, telu kakan ngomong niku biasane meh mati. Biasane pun niku biasane meh mati wonten niku. Nggih Bu nggih, wong urip niku digawe santai mawon. Luwih niku ceramah ra tau pembukaan, alhamdulillah selawat nggih terus ceramah. Wong kula adoh besok pagi kula kudu kuliah subuh ten Masjid Istiqomah Ungaran, nggih terus lajeng ten masjid ten Hotel Gracia Semarang. Terus ten Magelang, terus jalune ten Gugik. Jadi kula nggih dereng wangsul niku Bu langsung ten mriki. Alhamdulillah nggih Bu nggih. Dadi kabeh wis ana sing ngatur. Rezeki wis ana sing ngatur, malaikat sing bagi rezeki wis ana. Sing nyatet amal apik amal Allah wis ana. Sing goleke jodho anakmu wis ana lho, sing mateni kowe lho wis ana. Dadi kabeh wis ana sing ngatur, dadi nek uripmu ki ora kepenak, kowe ora sugih, pancen kowe angel diatur. Islam niku artinya damai, selamat, tenang, saling menyayangi dan saling mencintai. Dadi nek kowe iki dadi wong Islam kok musuhan, ora selamat, cara kamu berislam yang salah. Nggih. Senengane ribut. Kathok cekak diroroi. Kathok dawa diroroi lho. Kathok cekak rapopo ya sunah. Kathok dawa rapopo wong ya kuwi anggere ora sombong. Kathok cekak diroroi, kathok cingkrang, kathok dawa diroroi. Sing ora kathokan malah ditonton lah piye. Ah opo kowe kira ta. Piye dadi? Kuwi aneh. Dados leres Pak Lurah, Arab diambil ajaran agamanya. Budayane kowe melu Jepara wae. Nggih. Wong Arab pakai jubah, kowe rasa tiru-tiru nggawa jubah. Kenapa orang Arab pakai jubah? Karena suhu di Arab itu ekstrim. Kalau panas sangat panas, kalau dingin sangat dingin. Sehingga pakai jubah. Lah kok Pak Bozi ngerti, aku neng kono suwe. Gawe jubah, kalau panas menjadi pelindung dari terik matahari, kalau dingin menjadi penghangat tubuh. Mula nggo jubah. Polisi nggo jubah, ngoyak maling ya keserimpet. Arep ngarit nggo jubah. Arek ngeteri wedang nggo jubah ngono ora apa-apa. Nggih, lah kok kopine ra gorene iki piye, Mas? Kopine wae, Mas. Nggih, kopine lho nggih. Nggih, nggih. Nah, kopine wae, kopi wae nggih, kopine nggih. Nggih, kopi wae nggih, nggih. Nggih, Bu nggih. Orang Arab makan pakai tangan, ora apa-apa sunah. Kenapa orang Arab makan pakai tangan? Karena yang dimakan roti gandum sama kurma. Dimaam terus dijilatin. Kenapa? Karena korma yang bagus, korma ajwa, korma rasul, korma nabawi itu sari madu dan sari gulanya ada di kulit korma. Mula maam terus dijilatin. Kowe entuk maam ngono kuwi, ning yo mbok delok. Lah kowe mangan soto mie ayam mbok kokop. Kudu ngono ki. Nggih, Bu. Dados urip niku mboten iku. Urip niku pilihan. Duwe bojo masalah, ora nduwe bojo masalah. Bojo urip masalah, bojo mati masalah. Ora nduwe anak masalah, duwe anak masalah. Urip niku pilihan. Kabeh mesti dikeki masalah. Aku tahu maca Injil, Taurat, Zabur, Quran. Lho kok Fauzi maca, lah aku dosen perbandingan agama kok. Ayatnya sama, bunyinya sama. Kowe ora pantes ngomong iman nek urung tak kei ujian, nek urung tak kei masalah. Dadi kabeh wonge dikei masalah. Mana lho Bu, wong sugih nduwe masalah, wong kere nduwe masalah. Wong pinter nduwe masalah, wong goblok kakean masalah. Lurah nduwe masalah, rakyat nduwe masalah, nggih Bu. Rumah tangga yo nduwe masalah. Wong rumah tanggane Kanjeng Nabi wis ndek masalah, meneh Kanjeng Lurah.
Gek pinter kaya ngopo, sugih kaya ngopo, tetap duwe masalah. Di dunia ini Bu, hanya ada dua rumah tangga yang tidak banyak masalah. Hidupnya tenang, damai, ratau padu, ratau cekcok. Hanya ada dua rumah tangga. Pengen mboten Bu? Nah, sing lanang budek, sing wedok bisu. Ini keratan dia masalah. Hidup niku pilihan. Nggih, Bu. Loh, awake dhewe niku ora iso apa-apa. Apa rumangsane nek wong dhewe bojo ki iso gawe anak sombong, sing gawe tetep Gusti Allah. Jenengan mengkon dolanan tok. Wong rabi 10 tahun pendak dino gawe ora dadi pirang-pirang, urung sempat rabi wis meteng pirang-pirang. Nggih mboten, Bu? Ngono. Urip ora iso apa-apa. La haula wala quwata illa billah. Ge umpama jenengan iso niku karena Allah menyayangimu, menghormati ikhtiarmu. Nggih, matur suwun, Mas. Nggih, nggih. Ngundang kiai ado-ado kok gelase cilik. Ora, mboten sak itu. Mboten. Jadi awake dhewe niku ora iso apa-apa ge umpama iso niku karena Allah menghormati ikhtiarmu, kowe ora iso apa-apa. Nggih, Bu? Ge umpama wong kuwi iso, wong sing umure paling dawa kuwi dokter. Wong ngerti penyakit, ngerti obate. Nyatane umure dokter ya padha karo awake dhewe. Malah wingi teng Semarang, Bu, dokter Puskesmas nambani wong, sing ditambani mari doktere malah mati. Gek umpama wong kuwi iso, wong sing anake paling pinter ya anak guru, anak kiai. Wong iso gawe pinter anake wong, endah anake dhewe. Ora, lah tanggoku anak kiai iki mung dolanan doro, ora tau ngaji. Gek umpama wong kuwi iso, wong sing omahe paling apik kuwi tukang. Wong iso gawe omahe wong apik-apik. Ya mungkin mboten, Bu. Gone maroto aku ki tukang kok rande omah, tukang rande omah. Gek umpama wong kuwi iso, wong sing omahe paling aman tentrem kuwi omahe tentara polisi. Wong dididik oleh negara kanggo ngamanke negara, dirinya dan lingkungannya. Mesti omahe paling apik wong omah tentara, omahe polisi. Aku bar maca berita online, Kapolsek Bu, bojone direbut wong rakonangan. Nggak jalan biaya gue. Jadi gue kira iso apa-apa. Nggih, Bu. Mula awakmu kudu iso karo sapa wae. Wong rezekine awake dhewe amarga wong liya. Rezekine dokter amarga ning wong loro. Rezekine guru amarga eneng murid. Rezekine lurah amarga eneng rakyat. Rezekine penyanyi amarga ana sing nanggap. Apa meneh? Oh, kalau kiai langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Hei, semeneng wae ora urunan usul, semeneng wae. Mula-mula niku wis rezeki sing mula aku ngaji ngene iki ora tau mikir sangu. Kiai yo mikir sangu berarti ora ikhlas, nek ora ikhlas ora manfaat. Kiai yo mikir sangu, sing mikir ki sing ngundang. Nggih, Bu. Lu tenan. Kula berarti minggu kedua bulan Januari sebelum saya berangkat umroh, kalau ngisi pengajian ten Brunei Darussalam. Brunei ini kota ini resik bersih, Bu. Nggih, Bu, nggih. Ten mriko niku, Bu, WC masjid niku karo WC hotel apik WC masjid. Tenan, Bro. Wah, jan Masya Allah, Bu. Mriko niku tukang adzan niku gajine 200 juta. Tukang adzan. Kalau ketemu kanca kula kuliah ten mriko. Guru ngaji TPA niku gajine 35 juta. Lurah mriki gajine pinten kira-kira niku? Syarate mung loro. Siji iso basa Arab, loro apal Quran minimal 15 juz. Nggih. Mbak sing gitar udah apal berapa juz, Mbak?
5 jus kiai, jus poka, jus mangga, jus melon, jus jambu, jus pepaya. Lah ten mriko niku kiai ngaji kudu kelas nengkono ki ora ana kok kiai disangone diamplopi niku ora entuk, merendahkan, menjual belikan agama. Kono ora ana kiai disangone, kono sistemnya transfer. Jadi bertemu dengan orang yang menyanyikan lagu Laila Majnun. Jadi ternyata wong niku mempelajari piye cara umure ngedowo, niku belajar dari orang gila. Kowe nek arep urip umurmu dawa, kowe tiru wong edan. Diambil ilmunya, gilanya di mboten diji kok. Napa wong edan kok umure dawa, Bu aja? Siji, wong edan niku ora tau serakah. Siji. Sing dipangan ya sing ana kuwi, dadi istiqomah. Sing nomor loro, napa wong edan kok umure dawa? Sebab apa? Ora kakean mikir. Sing nomor telu, napa wong edan kok umure dawa? Ora tau ndek musuh. Mula lu ngombengi dek nenek tenang. Wiki napa toton kok ribut wae iki. Nggih, Bu niku. Belajar ngeten. Mula Bu, sakniki niki mukadimah bar niku mangke bicara soal Isra Mi'raj. Ngeten Bu. Nggih, mangke terus pokoknya nada dan dakwah, Bu. Kula ora tau dalil, Bu. Kula niku jarang-jarang dalil sebab kula niku dosen tafsir. Nggih. Bu. Apa rondo kabeh kudu ndal Bu ora ora. Titenane wong urip kepenak ki limo. Siji duwe ilmu, loro duwe iman, telu punya sumber rezeki yang halal, papat duwe bojo, limo duwe anak. Nyun sewu bunjian mantuk-mantuk niku saking pahami apa saking ramu dengi. Nek ra ngertine mbok rasa mantuk-mantuk gaza wae. Siji duwe ilmu, loro duwe iman, telu punya sumber rezeki sing halal, papat duwe bojo, limo duwe anak sing soleh. Sak susah-susahe wong ya limo iki. Wis goblok, orang ibadah, kere, bojone renggala, anak iki meng mancing. Wah. Nah. Ilmu niku derajat nomor 1. Ya. Ya, Bu. Alat nggo bedake sing apik karo sing ala. Wong nek ilmune apik, engko nekake iman sing kuat. Engko nek imane kuat, golek rezeki gampang. Ibadah ora pernah kok uripe kon barokah. Salat ra dilakoni kok njaluk rezeki, aneh to kuwi. Nyumbang ora tahu kok mantu kon bati. Mengko nek wis imane kuat rezekine lancar golek bojo gampang. Kere yo golek bojo ayu rekoso dul. Are golek penyanyi ayu ngene yo ragate akeh kuwi. Mangsamu kuwi. Engko nek bojomu apik, engko anakmu apik, iki mbok walik tetep ben arep golek anak sing apik, bojone kudu apik. Nek pengen golek bojo sing apik, golekno rezeki sing halal. Nek arep golek rezeki sing halal, imanmu kudu kuat. Nek imanmu pengen kuat, kowe kudu ngaji. Mula sangune mati kayak ngarep karo mburi. Sedakoten jariyaten kayak ing tengah, ilmu kayak ngarep dhewe anak sing saleh kayak nomor 5. Lah, ternyata Bu Bunda, sing penting kuwi ternyata om bojo sing apik. Rungokno tukang kendang. Niku garwane ten Polda Jawa Tengah. Niku ngendang niku mung damel hiburan. Niku suaminya di Polda Jawa Tengah. Jabatan terakhir itu Wakatibda, Wakil Kepala Penitipan Sepeda. Nah.
Sing penting niku bojo. Mula Rasul kemudian menyebut baiti janati, omahku surgaku. Nyuwun sewu Pak Lurah, bojoke nek apik, liyane ra apik ra popo. Omah ra apik ra popo wong. Sing dikangeni dudu jendelane. Ya bojo, akeh wong di omah apik ning omah mulih. Sebab apa? Bojone elek. Bu, bojoke nek apik, wah. Ora usah sugih bugar ra popo. Bojoke nek apik wis seneng. Ora usah dolanan HP, lah dolanan bojo wis penak kok. Bojoke nek apik ora usah tuku kasur empuk, ha kloso wis meteng kok. Ben apa kowe? Bojo niku nek apik bu tenan. Lah ya Allah, ora usah kakan pengin wong nyawang anak bojo wis seneng dolan-dolan nggo apa? Bojo. Mula bu nek jenengan di anak lanang, aja pisan-pisan kerabekke anakmu lanang karo wong wedok limo iki. Susah dunia, susah akhirat. Siji, kuwi aja ngrabekke bojomu karo wong wedok sing bodho. Nesunan marike sing lanang cepet mati. Loro, kuwi aja rabi karo wong wedok sing seneng dandan, boros. Nah, ngene iki boros ngene iki. Telu, kowe aja rabi karo wong wedok sing gampang ninggalke salat. Salat aja ditinggalin apalagi dirimu. Ya. Papat, kowe aja rabi karo wong wedok sing ngumbar aurat. Hilang harga diri, hilang kehormatan, hilang kemuliaan. Roke pendek. Model SMS. Sing pake metu siti. Ya. Ih seneng banget. Ya Allah. Limo, kowe aja rabi karo wong wedok sing ra gemati karo wong tuwa. Lah ngopeni wong tuwa ora iso kok apa meneh ngopeni bojo. Ana wong telu ahli ibadah ning neraka dijamin olehnya. Siji, wong ahli ibadah ning utang ra mbayar. Siji. Sok ning akhirat. Kaget yo Bu, aku kaget apa meneh kowe. Amal kebaikanmu diambil oleh Allah nggo bayar hutang-hutangmu. Rugi. Loro, sapa wong ahli ibadah sing ibadahe ra ditampa wong lanang, wong wedok sing wani karo wong lanang. Rungokno kowe ton, rungokno kowe te. Kowe salat pendak dina, zikir pendak dina ning karo bojo wani, neraka kowe. Rungokno ton sithik. Kowe tak kandhani malah menelung yang bojo sapa. Sing nomor telu, sapa wong ahli ibadah tapi ditolak? Wong sing wani karo wong tuwa. Ora bakal entuk ridhone Gusti Allah. Sambungane ana telu, lasuk nek ngundang meneh. Ora iso. Ora nyangoni kok mrentah. Oh ngono. Mula enten lagu rumahku surgaku. Ya nyanyi ya. Nah nek nyawang kene iki cara sinetron iki Nabilah Jamilah nan indah ndang nyawang sing kene iki naudzubillah. Ya. Ya nyar-nyar ayu-ayu saiki. Wah, Mas Irfan marai cepet lemu kowe. Ayo. Ya Allah. Oh, ya sing ngene-ngene iki. Ayo. Mriki monggo ngajeng sing nyanyi. Thank you.
lagune pendek banget gek siaran langsung iki bojoku nonton ning Jawa Timur. Bojoku lo nembe piknik Bu kali anake. Istri saya kan sudah tiga anaknya. Ngaji neng Dimas karo Elsida neng nanti kene neng Jeporo. Bojoku lo niku manut tok Bu nyeneng kene. Kok nek dereng mati nggih dereng ajeng kula pendem. Ibu. Bu, wes saiki mulai ngaji niku wae mukadimah, nggih, mukadimah. Niku nembe mukadimah. Siji, napa kok awake dhewe mengeti Isra Mikraj kangge ngemut-emut mukjizatipun Gusti Allah. Niki lho Gusti Allah niku nek sampun pengin sing adoh iso jadi cedhak, sing abot iso dadi. Nek mriki napa cedhak niku? Cerak. Sing ora mungkin iso mungkin niki Gusti Allah dhe mukjizat kok. Lillahi ma fis samawati wal ard, bumi langit itu milik Allah, terserah Allah. Nggih Bu nggih wontenan kadang nyuwun sewu to Bu, wong niku pripun to kadang dadi camat ora iso kaji ora iso umroh, lurah iso kaji iso umroh, enten mboten? Kadang kaji, lurah ra iso kaji, ra iso umroh, RT kaji. Tonggoku itu RT, kaji.